Mari mangan gaji korban. Rasane awak kudu ngamuk-ngamuk pikirmu. Kudu ngamuk-ngamuk apa meneh bojo niku guru entuk tengok-tengok. Pak! Apa? Lanang digundul, nek njero omah kok enten njero suwal ngono lho. Ki budak-budak megawe kono lho. Ora ngerti ngene iki recekan akeh sairang-irang ngene iki. Listrik kalau delokan abane melong-melong kaya maling kena pentung. Eges sampune mambu kok njero suwal. Brambang bawang lombok ngene iki kabeh padha mundak. Sing mudhun gerak karo suwal ngene iki. Wong lanang ya budak-budak megawe ngono kuwi lho. Damar gawe apa? Sampe wong lanang takon gawe apa? Kono nang kebun binatang ngono lho gawe kono lho. Nonton macan utawa dulang-dulang ula kobra ngono. Wis wong lanang lho takon gawe apa lho. Iya. Wong lanang sing apik niku sing ora bentak bojone. Kula pesen nggih kalau wong lanang, lamun masalah panganan niku aja bentak bojomu. Gara-gara bojomu goreng tempe gosong aja mok seneni. Mungkin bisa jadi bojomu goreng tempe gosong kuwi mergo kakean pikiran, salah sijine mikir kelakuanmu. Mbak, nyapa wong wedok iki to brute kok kudu dikotangi. Gampot raimu. Lho kok jaran dipisui. Iki ana jenenge ilmu kotang, kowe ngerti gak? Oh alah ngono to. Masih sanggane abot, tetep anteng ora kaken pola kaya kowe. Kowe apa wis ngerti polahku? Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Ya nek ning dhuwur terus ya keju. Tapi panggah penak ya ta, miring, sikile dunggahne siji. Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Enak kowe ngerti ra? Dilaleleh jambak kebanteren dadi gundul. Mak sebutno siji wae jenenge wong wedok sing huruf mburine nganggo huruf P. Jenenge wong wedok sing mburi huruf P. Iya, Mak. Arif, Lanang. Hanif, Lanang. Piye gak iso wedok? enggak tapi jarang. Piye to, Mak? Surip, Lanang neh. huruf P ngene. Iya, Mak. Suaib, Apa to ki? Soeb ya lanang, Mak. sik guys. Kowe melu jawab, guys. Gak iso aku angkat-angkat. Halo, guys. Mak Nur nyerah, monggo dibantu jawab, guys. Monggo. Polahku Kowe ngerti gak? ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Ya nek ning dhuwur terus ya keju. Tapi panggah penak ya ta, miring, sikile dunggahne siji. Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Enak kowe ngerti ra? Dilaleleh jambak kebanteren dadi gundul ra duwe rambut. Dadi ngene bolo. Piye neh? Nyapa saiki lek kowe iki ndadak tekok ya. Saiki nyapa kok wong lanang iki lek ngunjuh ndadak digoceki, he? Ya ben gak ucul. Wong kuwi nyamar lho nek diumbare ya iber. Apa ora iso nguyuh dhewe? Ya iso, tapi nek ora digoceki ya mecer-mecer to. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh ndadak digoceki. Nek masalah ngadeg kudu disenggol, makane diarani pusaka senggol modot. Damput kok yen ndadak tekok susu dikotangi nyapot. Awakmu boyo melok olahraga lho, Mak, mene kuru. Wis lah Mas, aku ora usah melok cabang olahraga. Ya bene rada langsing to, Mak. Ora kuru-kuru kok. Lho, awakmu wis melok olahraga, Mak. Olahraga apa awakmu panggah ngono wae? Loh, saben dina aku nglakoni, aku dirimu kae tak padha karo bela diri. Berarti aku bedino mbok hapusin terus to, Mak. Enggak suka aku ngono kuwi. Sakjane aku ki ora masalah, Mas. Yen aku mbok madu. Iya, Dik. Makasih lho pengertiane. Asal awakmu kuwi adil. Aku berusaha selama ini untuk adil, Dik. Tapi nyatane apa? Kowe ora adil kan? Ya wis adil to, Dik. Aku ya rono, kadang ya rene. Kurang piye to? Mosok ning kono seminggu, ning kene cuman setengah hari.
Lah wong kono kan ya jen enom to, Dik. Dadi seminggu cek kuat. Lah nek dirimu setengah hari anggap dinggo pisan nyonteke, anggap bar dinggo nyonteke. Ya aku lama-lama ya kere to, Dik. Iya. Tuh, si do mak susul tangga. Ora sido. Ini kok dienteni kok gak bales-bales sih. Ya koni ditelepon ora diangkat-angkat. Kare budal ngenteni raimu tok iki. Ya raimu iku dinteni ket mau ora metu-metu. Apa aku sing budal OTW iki? Budal dhewe kono. Dek, kayaknya kopi dang. Seko saiki rasa nyedak-nyedak aku. Lah iki bojoku lho, kok ora oleh tak cedhaki karepmu piye? Gombalan regetku mbak ono dhewe, ajang reget asa ono dhewe, omah reget saponono beres ono dhewe, nek ngliwet dhewe, jangan ono dhewe, mangsa dhewe. Lah gunane duwe bojo nggo apa kok apa-apa kon dhewe? Sik to, salahku lho apa? Ngono ki ya isih takon. Ora jane iki nyapa? Dadi wong lanang ki ya kudune peka. Kowe iki nesu-nesu lho nyapa? Salahku apa? Salahin dadak boncengan karo cah wedok. Dek kapan kowe roh aku goncengan? Untung aku lek tangi. Oh alah, kowe roh aku goncengan ngimpi to. Terus ngono kowe nyalahne aku. Ya mosok aku sing salah. Lah iya, lah wong kowe sing ngimpi lho, aku sing mbok uring-uring. Kok jaran. Hey guys, Ono apa, guys? zamane sekarang ki kok aneh ngono ya. Aneh piye to, guys? Sing konco rasa pacar, Konco rasa pacar, terus sing pacar rasa bojo, Duh, pacar kok rasa bojo ki piye to, guys? bojone dhewe malah dimusuhi, dijak gelut ae bendino. Dijak gelut, tapi nang amben kan ora masalah to, guys. Malas ono sing luwih apik neh. Apa, guys? Bojone wong malah dianggap bojone dhewe. Yo masuk kuwi, guys. Kira-kira lo gak bahaya tamu iku. Yo gak bahaya to wong dekengane pusat to. Iyalah. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet to. Dia ingin enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Do sampean kok cepet mudar lo ya. Ocer yo ben to kok. Ya terus nak ayah mudar terus mama jadi rondo gimana? Mama gak mau jadi rondo ya. Yo golek meneh to mah turut dalan yo akeh wong lanang. Ya senajan uripe sampean ning uripku ki gak ono gunane ya, mek ngentek-ngenteki, tapi aku nu cinta sak kresek karo sampean ya, tenan. Yo mah nek ngono aku tak nyekek sik yo. Oh, makanya sampean ki nak nyekek ki rada akeh. Iya mah iki lho nyekek wis akeh. Tenan yo, sayang tenan yo. Iya, wis to aku ki pokoknya love you sak kebon tenan ya, tenan. Wah, gara-gara ngomong kebon aku dadi lali guru ngarit. Ya wis aku tak bedal ngarit sik yo, Mang. Ya wis, hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Love you sayangku, cintaku. Muah. Dik, sebelum kita melangkah jauh, aku tak kondo ya. Aku ya anak wong gak duwe. Apa sampean tetep lanjut karo hubungane awake dhewe? Ora apa-apa Mas, sampean anake wong ra duwe. Sing penting sampean gede tanggung jawabe, gemati sifate lan api akhlake. Yo nek masalah kuwi gak usah diragukan.
Aku iso nyekip kabeh liyane, asal kowe ora lali aku sing ngancani prosese. Aku ora bakalan lali, Dik, sapa sing ngancani prosesku. Lan awakmu iso janji Janji apa, Dik? ora bakal kegodho wedokan liyane. Ora ana wong wedok liya sing tak tresnani kejaba awakmu. Piye? Cek tetep milih aku? Apa arep golek wedok liyane sing urung tentu ngerti karaktere? Sik ya tak golek maem sik. Nek wetengku luwe gak iso mikir. Rek. Adopsinen aku toh. Aku iki apa-apa iso. Yo pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon? Go apa jembut? Wong didol yo ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Opone sing dikukur pas selangkangan. Yo mudak pinter. Gak ngurus ya. Mak, bapake bakso beranak kae sapa to ya? Kebangetan piye, Mak? Arep badhe bakso beranak kok dadak tak bapake sapa. Lah pengen ngerti kok, Mak. Terus nek kon ngerti bapake sapa kuwi arep mbok datang PKH ngono ta piye, he? Arep tak ajak malam mingguan, Mak. Aku saka mati ambek omongan ngene iki jan gak suka tenan aku gedeng aku. Kok iso-isone kepikiran bakso beranak bapake sapa? Iki arep badhe bakso beranak kok sedadak tak bapake sapa Gusti. Ayu jane. Tapi sayange wis ora nyokot. Piye? Ora nyokot. Arep jajal apa piye? Ora usah nantang. Jajal ya. Nek gak nyakot. Lah mbok iya to? Ndak kud jajal dikira moh ya. Tak tumpahi ning dhuwur. Terserah arep kok samping arep kok ngisor. Tak nggo jaran-jaranan. Nek gak budel manukmu. Gayane arep digawe jaran-jaranan. Paling jarane urung negar wis lempoh. Sampeyan ku nek rabi kambek aku pengene duwe anak piro? Ya aku manut awakmu, Dik. 11 cukup. Okeh men. Aku pengene 11. Situ potel iki boyoke. Mbak, cara ditumpaki no sik penak apa ora? Enak to? Masa to? Empuk aku. Bayuh iso mentul-mentul nek empuk. Cara panganane kaya apa? Koyok bakpo. Lak metutuk lho nek kaya bakpao. Mesti njaluk tanduk we. Ya urung karuan wong ngerti rasane lho urung. Kecanduan. Lah tapi saiki tak walik. Diwalik piye? Kue sing tak tumpaki. Jal. Nyapa? Nyatasi pora. Yo panggah oke, arep njaluk model piye? Heh. Nek gak ngatasi ngomong lho ya, pamit sik lho ya. Nyapa dadak pamit? Dijamin tengel-tengel. Itane aku mau tuku jajan sing saka ketan karo kacang ngono lho. Ora takok. Ngerti aku nek ora tekok, kita omongi. Lah jare bakul iki jajane jenenge turuk bintul. Tapi pas tak pangan ora enak turuke. Sik, Jin, tak golek ngamper ndas. Sik, ndi mah. Itu jane iki. Jajane turuk bintul ya. Iya. Mbok pangan oke enek. Kuwi kan jenenge jajane. Ya mbok menawa jenenge jajan iki memakili yo. Jenenge tok. Bakale saka kacang karo beras ketan. Yo. Apa kira-kira bakule lali ya gak diwehi? Jajan kuwi jenenge turuk bintul ora kok ning kono ki nek turuke nyemul ora enak. Oh ya bakul jajan ora bakul turuk le. Yu, kowe iki pikiranmu iclik ra enek liyane kuwi. Lah sak menika 7 tahun ngrondo ra tau didulek lho Mas.
bayuh 7 tahun lak buntu no kuwi. Bayangno. Wegah dadak mbok kon bayangne. Pringis kembut-kembut pengen diisu diancel sayang. Lah kene to tak duleke. Bayangno. Lah yo gorene tak ijlike mumpung aku yo ingin. Kate njaluk tolong apa iki? Kula badhe njaluk tolong soge tapi kula males nyambut gawe Bun. Males nyambut gawe kepingin soge. Yo gak iso le. Ndek kene iki nggene pelarisan pengasian, lentrek, puter geling. Lalek soge tapi gak nyambut gawe. Gak iso angkat tangan, Bunda. Wong Bunda dhewe iki yo nyambut gawe. Mbok kira iki Bunda bendino ngene-ngene. Melek adungi gawe apa ya golek dhuwit, dapak oh Bunda iso. Ya Bunda lha apa? Buka praktek pedukunan. Meneng-menengan Bunda, turu-turu dhuwit teko dhewe. Gak iso le ngene ku le. Kudu kerja mulai wis kerja nyambut gawe Bunda iso ngekeki pelarisan ya wis kan iku rupamu kaya juwet gak gelem kerja kok dadi apa masa depanmu iki suram iki Indonesia lah kok ngene kabeh pemudae kerja iki tak delok iki duwe bakat ya kecepatan tangan nyopet gelem nyopet. Kowe ngerti nggak kepanjangannya DPR? Ya tahu lah. Apa rupanya kepanjangannya? Dewan Perwakilan Rakyat lah. Sepele kali ya di sama abang. Ah, wis ngerti kan gue Dewan Perwakilan Rakyat. Berarti DPR itu perwakilan rakyat. Abang lah sebagai rakyat pengen apa? Ya kaya lah. Wis diwakili karo wong iku. Rakyat pengen dolan nang luar negeri, wis diwakili wong iku. Rakyat pengen mangan enak, wis diwakili karo wong iku. Segala keinginan rakyat kabehane wis diwakili wong iku. Cuman sitok lah wong gak gelem mewakili. Apa dek? Kesengsaraan rakyat. Mbak Nur, lapo yo? Donat kae kok tengah ra enak blas yo. Brengkesan pindang ki mentolo tak buakar cek gosong pereng ngono. Brengkesan pindang diawur. Ki terus dipangan tengahe donat ki opo? Jenenge takon lho, Mak. Gak ono salahe kan wong takon. Oh, wis ora enek apa-apane, kuwi tinggal arwah yo. Karek arwah tok ora kena dipangan, dicokot yo ora kena. Tengahe kuwi ngono bolong, ya Allah Gusti, brengkesan urang. Jere mau brengkesan pindang, saiki jere brengkesan urang. Sing bener iku sing ndi? Kalau granat renek-nek. Enek ondo ngemepe sarung. Sampai ini rondo apa bojone wong? Aku rondo, Mas. Awake nek kadung penak ngene iki lho. Obah sak obah panggah pas. Ya. Rasa kesuwen, suwi-suwi ora ngenteni apa. Ayo rabi. Tapi biyen sampean pegatan iki gara-garane apa, Mbak? Bojoku mbiyen mati tak racun. Kok jaran ra sido? Ini Apa bener toh? Basa Jawane barat iki kelon. Kulon. Iya aja karo nyentak ngono lho. KULON. Lah nyapa dadak didikte barang iki. Wis seru aku. Nek kelon wing kok bengi. Lah nyapa ngenteni bengi. Awan apa ya ora oleh apa piye? Ki nek awakmu diwehi nikmatno piye? Tiga nikmat tak nikmati. Lah nek diwehi cobaan Tak lakoni. sijingkas. Nek diwehi aku. Tiga sampean. Tak syukuri, Mas. Yes, masuk. Ngeteh sayang. Oke sayang, aku tak ngopi wae. 4 sifat burung laki-laki. 1. Hormat. Ketika pagi pasti berdiri dan akan menunduk ketika yang dilihat adalah nenek-nenek. 2. Sopan. Mula-mula tertidur namun spontan berdiri bila yang dilihat adalah wanita cantik. 3. Manja. Ketika jam 11 malam pasti minta dielus-elus. 4. Konsisten. Tiap subuh pasti bangun. Fakta lo ya. Iki kanggo bapak-bapak emas-emas. Nyapa? Aku arep takon. Arep teko apa?
Ngopo kok hobi ngopi neng warung? Ngopo? Rasane sing beda. Padahal bahan kopi kita, guys, rak ya padha wae. Ya padha, tapi beda sing gawe ya beda rasane. Kopi gula karo banyu panas. Wis seru. Ngopo ora tuku kopi karo gulane terus gawe neng omah? Lah iya. Kok kudu neng warung? Lah nek nang warung ki kopi karo gula lho takerane pas. Mulane nyampleng karo leh bagekne ki nyenengke ngono. Monggo Mas diunjuk kopine. Lah nek nang omah ngelungne kopi ngene karo nyentak. Endi iso ngrasake kopi? Ya pilih nang warung. Anjay. Ngeyel. Ngeyel lah Kita pertanyaanmu ke piye to, Dik? Alon-alon. Sampeyan tak teko ning aku kewan paling kewan paling ngeyel ki apa sak donya? Pancil. Orang ngeyel, Pak. Boyo. Kurang ngeyel. Kucing. Kurang, Pak. Kirek. Udu. Lah apa, Dik? Kethek, Pak. Aku. Lah kok iso lho? Oh, berarti kethek aku. Ya iki ngono lho modelmu ya. Awake dhewe budal ya bareng paling tidak aku ya wis tak anggap adikku dhewe. Ya matur nuwun, Pak. Gelem to? Gelem, Pak. Berarti kowe adike kethek. Ya, Pak. Rene alon-alon Pak. Alon-alon, Pak. Alon-alon. Apa ta? Kowe kan wis anggap dulurku dhewe, wis tak anggap adikku dhewe. Gelem to? Gelem, Pak. Lah ya kowe berarti adike kethek. Buli, Mbok. Apa? Jenengan kalau wingi nelpon kula nggih sing teng mriki. Woh, berarti iki lho. Lah iki nyapa? Ngene iki nek ora dibojo ngene apik piye? Ya ora piye-piye wong tarah yo ora duwe. Mendung ngene iki apik piye? Heh, Ya ngopi karo udut to. mengkeret wekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Ayo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anjay. Dadi mantene pisan kanggo selawase. Ora oleh pegatan rungono wae. Kowe ping pira? Aku pindho aku. Lah. Aku pindho wae sombong iki lho. Kepepet. Apa ping 3 to apene? Enyekmu. Aku tak sambutan sik, Pak ya. Ya silahkan apa iso? Iso memakili Pak Ridwan. Ndang jajal. Etek kali. Paling tidak salam dhisikne. Oke. Awake dhewe iki tanggapan ning Jombang beda karo daerah liyane. Beda ya, Pak ya. Beda no. Wong kene iki sok Jawa Timur. Jawa Timur. Daerah religi, nggone para alim ulama, gudange para kiai, kedunge para santri. Rono. Mau yo mampir. Lah iya, tebu ireng. Mula ngomong sak ngomong iku kudu sing ati-ati. Akeh para bini sepuh sing lenggah, bapak-bapak sing kepareng rawuh, pejabat TNI sipil komplit mlumpuk dadi siji, saka Polri ya rawuh. Polisine ning kono Lah iya. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki apian opo-opo ya Amit, ape takok opo ae aku ya Amit. Iya, tapi amete ya bisa naik aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep teko apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh, aku goblok. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang di Ning Tulungagung golek tales. Dhuwur diambung sing ngesor teles. Mangan sego rames, lungguh ning tawon. Ati ngenes kepengin kelon. Sego mambu lawuhe iwak melut. Wis kadung mlebu, males ndutut. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet jane takok apa to?
Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku, angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene, nek awake turu sing ngisor mesti polah. Lah kok nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kok nanteng. Apa ngene manis kok cewek-cewek kok cewek duk-duk ni ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya blusuk rono. Anjay. Nyapa to kok ngantek gak iso lali? Kemecer aku nek eling. Sing marai gak iso move on ya apa? Sing marai gak iso lali aku untune Mas, tenan. Oh alah mur perkara untu to. Jan gak nguati wong tenan. Aku iki nek ngger eling Mas Slamet lu langsung ngaceng modele aku. Apa ora ya kewalik iki? Mosok wedok iso ngaceng. Tapi aku ditinggal karo wong wedok liya, Mas. Ora usah diketuni. Golek liyane Slamet kan ya akeh. Piye ngene iki carane golek wong lanang sing padha karo Mas Slametku? Lah nek kon padha plek ya ora iso no. Apa ora pengen jajal sing jenenge Ari Iwan? Aku wis tau karo Agus ya ora mampeh, karo Mas Pur ya ora enak, karo Mas Imam ya ora puas. Wis to nek gugu omongku jajal sing jenenge Ari Iwan. Marem-marem. Anjay. Makane manukmu ki aja trunyukan, angger-angger bolongan tok leboni, angger bolongan tok leboni. Lah piye kon jero ketoke ngawe-ngawe kok? Ya tak leboni. Roh gorong-gorong barang ya mbok leboni. Lah nyapa gorong-gorong dileboni? Arep golek cuyu kok piye? Tak mongi ya, kowe lek trahno ora gelem resiko tuku wae. Oh, larang. Wong 300 wis oleh mening. Mosok to? Kowe pengen spek bidadari 1.500. Utang ngono to? Tak golek bolongan. Aja piye kirae. Lek mung gawe kae sasi apa? Sik to. Sasi apa ya? Sasi telu kira-kira. Sasi telu berarti kowe urun tangan karo sikil. Lah lek moto karo irunge ya kon golek pakene dhewe kono. Berarti ora aku tok sing gawe. Soalnya lek golek sing resiko ya bayar. Nggo dhuwit gambar ungkal iki. Ndek dhuwit apa ora? Siliono sik ya. Tak nggo golek spek bidadari. Apa to ki? Yo kok isih takok ae iki lho. Gak suka lah aku kok secongor dirujak ini ora yo wadah brodol lah cangkeme. Gak suka piye to, Mak? Wong ditakoki kok gak suka iki lho. Rujak cingor gendeng masyaallah. Oh alah, diganti to Mas saiki. Gak ngerti aku. Santas kamu dirujak congor tak antentang lho cangkemmu. Cok bujak ngomong tok. Yo Mak, ditakoki ngono ae kok nesu-nesu. Kok geting aku? Didelok wong wedok iki lak sikile njebobok ya ora enak, banjir. Tapi lak sikile ceking iku enak, garing, tak omongi wong lanang-lanang iki lho. Ojo gur didelok wong wedok ayu, sawangane ayu. Bodine kaya gitar Spanyol, belum tentu. Sing bokonge menul-menul semok iku belum tentu. Iso-iso banjir ngelangi sampean. Tak omongi lho iki. Delok sikil. Ayu jane Mbak Egi. Tapi kok dodone trepes. Trepes mata. Cangkem. Kuwi ngono jenenge kutilang darat, kurus tinggi, dada rata. Kok lek kadung dibukane melek matane, ngadeg barange. Otomatis normal kok. Iki panggo wedok tulen, Kang. Lah sing ngomong daden-daden ya sapa? Iki lambe kuping. Leh paling mbok seri kunir. Lambe iki dudu lambe liyane, pikiranmu wis teko apem. Yuh. Oh enak wi. Gurih. Aku lek pas genduren nemu apem no. Ayo to, Dik. Ora betah lho. Setengah street ora apa-apa. Wis ndak tahan ka lho. Lawang nganggur lah. Dene di bojo apa kok dolanan lawang kuwi. Kan aku ndak bisa lihat wis nganggur 1 minggu lho. Tapi wong kebutuhan lho. Oh my god. Kan kering dulu ngono lho, Mas. Sekarang kok membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing.
Itu gak dikasih istirahat loh. Wong wis istirahat seminggu no, apa sih kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh mas. Ayo to ndang rasa ngomel ae. Panggang geger ya. Pokoknya gelem ra gelem kudu gelem. Kebuk nih bolongan botol aqua kan. Wong wedok ra gendah. Ya wis tak jajane. Enggak senep. Senep Mas. Wong ngerti senep kok jaluk nah kaya tumon iki. Penak Mas. Ora panggang ngono apa piye? Lah nek kuwi yo pas. Saiki tak tekon. Arep tekon apa? Lah pelek ketubles dome ora ya panggah sing jerit lambene. Koke uduk dome. Lah kuwi kan dicubles, ora dijepit. Makane dadi wong lanang sing tahu diri. Tahu diri piye karepe? Wis genah roh dijepit aja kaken polah. Lah wong wedok sing digoleki sing iso polah lho. Tak mbok gadok-gadokne tekan jero. Pademu ben menak ngono apa piye? Tarah ben marem kok. Wis batanganmu ki ngiwo, apa ora dijepit ora ngiwo nengen kaya kipas angin tolah-tolah kan kae. Wong padha penake. Makane kuwi fungsine jepit. Lah lek pengen ora jerit ya aja mbok gadukne tekan jero. Paham? Lah wong dilebokne separohe, ayo Mas tanggung. Sampan suwi rondo niki dalane apa sing kena dilewati? No. Wong tekon ya glidis ya. Dalane buntet. Ora iso lewat lho. Nek wis 12 tahun iki dalane buntet. Mosok dijebol ora iso iki ben iso lewat ngono. Kan ora usah liwat. Golek dalan liyane kono lho. Aku tahu jajal dalan liyane iki Jawa mek yo ora sida to aku. Nang yo an sampean apar turu sik mbok tekoni. Lah wong penasaran lho iki mosok tekoke ora oleh. Wes ngerti, buntet. Dijebol sithik lho iki ben menak lewate. Ini parah. Mbak, kacang apa sing dimbu tahun-tahunan tapi ra tukul? Mas sama aku gak ngerti tapi. Hah? Lah nek ngerti kacang apa jal? Pertanyaan ini jurusanmu apa ning ndi gak ngerti rumasamu aku. Heh? Tak kira ora ngerti. Jajal nek ngerti kacang apa? Yo kacang mateng toh. Kacang sing wis dimasak. Kacang goreng apa kacang godhog? Kacang godhog dimbu tahun-tahunan ya bosok kuwi. Kacang apa neh? Lah jarine mau ngerti. Apa? Lah nek ngerti yo ndang to. Kowe ngarep aku jawab ya anu ne Mas. ya kacang sing ning jero apemku. Ngono to? Paling yo ngono. Gak kudu. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek elus lini ngaceng. Karena yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh. Susu karo adah tok e, Mbok. Wong lanang iku nek alise kandel jalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjay. Ya kok ngene alis tipis. Wong second wis ora nyokot. Kok bingung nek aku ra nyokot kan ndek ngi nek masalah apa to karo aku jenenge. Salah sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk bentul kayak jarjit kapok lho. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol iki. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon. Tak pasangi untung ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote sentolopmu mesisan kelintingan meluru tak brakote men tugel sisan. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel ya. Paling malah menikmati yo. Prawan rek sing iso nyokot enek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot lebokno dhuwur. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne ijlik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut.
Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrok elus lini ngaceng. Karena yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Kok ora butuh listrik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene yo Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh. Susu karo adah tok mbok. Wong lanang iku nek alise kandel njalukan. Tapi nek wong lanang alise tipis lemah. Jari sapa? Gak percaya? Ya dibuktekne mbok piye nek ra tengel-tengel. Anjay. Lah kok ngene alis tipis. Wong second wis ora nyokot. Kok bingung nek aku ra nyokot kan ndek ngiyen nek masalah apa to karo aku jenenge ngono. Salah sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk entul koyo jarjit kapok lho. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon? Tak pasangi untu ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote sentolopmu mesisan kelintingan meluru tak berakote men tugel sisan. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel e. Paling malah menikmati yo. Prawan rek sing iso nyokot enek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot tibokno dhuwur. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Lha wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo giyaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalane cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Anjay. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane para buntet ya. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen ora ngene, biyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak awak dhewe iki. Trai dulu kok jaran kuwi. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Mbak Dalem. lah ngono lho nek diceluki dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa neh dikadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisori nyapa to kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ.
Kenapa mayoritas ki wong lanang sempake elek-elek? Lah kowe iki nyapa ngurusi sempake wong lanang? Lah wong sempakmu dhewe lho urung karuan apik. Iki jet abas terus pokoknya. Kenapa? Lah iki kurang gawean apa piye? Kok ngematne sempake wong lanang? Bah elek bah ora mbok yo ben wong sing nganggo tuku kowe lho. Geger le. Tulung to nek bar bayaran ki tulung tuku sempak ta. Lah sing penting apa sempake? Sing penting iso manggung wis to. Mangan telo lawe bekecot. Aja gelem rondo wis ora nyokot. Mangan tape ning dhuwur kloso. Sing tak cokot apane mlebu ae ra krasa. Tuku celana cacahe 5. Piye kon krasa wong nggonmu amba? Mangan pete ngombene es. Mok gede katoke jerone kempes. Mangan kates dicampuri nangka. Piye ra kempes wong urung dienggo ngumpul. Aku jane pengen adus ning laut ben seger. Tapi wedi ndokmu dadi ndok asin. Berarti nek prinsipmu ngono nek wong wedok adus ning laut yo kacangnya dadi kacang asin ngono. Lah kowe apa ndek kacang? Blok. Yo kok jaran. Anja. Bi, iwak biawak karo iwak biawuk enak ndi? Enak iwak biawuk mah. Tenane. Tenan. Nek iwak biawak iki kowe gak patek doyan. Lah ngopo gak doyan? Panas iwak iki. Iwak biawuk enak. Mbok Bi, aku durung tau mangan iwak biawuk kok. Ger rasane tenan. Kok iya ta Bi? Opone nek wayah udan-udanan nek mangan iki. Lah ngono kuwi perlu dimasak godhog ra? Ora usah digodhog Mas, mentahan kowe doyan. Ah tenane. Tenan. Pura-pura to wi hewan apa? Gak ngerti aku. Apa ta? Wi hewan melata wi. Bahaya wi. Mbok rak dong. Cekelane angel. Tapi sekali dipangan tagihan wi tenan. Mantep Mas iwak biawuk. Iya to. Mbok aku ki diwehi ngono lho Bi. Tak melu rasane enak apa ora iwak biawuk ki. Ana godhong tebu. Tebu kuwi antepe kalbu utawa antepe nek wis mlebu. Mlebu nang ndi? Mlebu nang pesamuan nggone wong duwe gawe. Ana cengkir, cengkir nek sing lanang wis kenceng, sing wedok kudu mikir. Mikir apa kok? Lho, kudu nuturi. Aja kenceng-kenceng Mas nek nyambut gawe. Masa depan iki cik jauh. Ayo dipikir masa depane. Dadi aja kenceng-kenceng. Nek kenceng-kenceng ndak gampang kena penyakit. Mongko penyakit saiki gampang teko. Gampang teko. Nek wis usia di atas 40 awake dhewe kudu menyadari. Siap-siap. Terus ana maneh Mas, nek wis ana cengkir, mlebu nang nggone kuwade. Pinggire kuwade mesti ana kopi. Kopi dikokop ngenaki pipi. Sandingane ana gedang. Gedang digeget neng nggon padang. Ana kacu. Kacu diangkat 11 tahun dadi rondo, yuswane pun 52. Ning sing awet enom. Ya jelas nek karek jamune rek. Jamune awet enom apa? Jamune ya cah nom-nom ngono kuwi. Lah terus sing sepuh-sepuh ngono kuwi? Alah sing tuwae monggo tombo gringgingen. Oh. Ora nek suwe alah wong ngono ki ngono lagi ngono kadang. Numpak pit kludukan sarung. Sing wedok jepit, sing lanang nyurung. Kayu gapok gula Jawa, nggonku empuk, nggonmu dawa. Jam 4:30. Nggonku jengat, nggonmu mengo. Krikil kerining sikil. Terus yen kripik kuwi apa, Mak? Nek keripik kuwi kerining. Kerining apa, Mak? Keripik kerining. Ning apa roh apa ora? Kerining apa, Bos? Ya mbuh golek ana sik to. Apa cita apa? Keripik kerining kuping gak salah. Ya salah, goleki sing bener to. Keripik apa to ki jan kok gunting lho, aku gak suka ngene iki. Gak tau teku. Lah apa teh kok sing nonton? Jare penak nek di bojo nek bengi ana sing ngeloni. Sopo sing ngomong? Aku. Sopo sing ngomong? Aku.
Sopo? Tak wambung sopo ae. Aku lho, dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh, Lah, maju kena mundur kena yo enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kala. Pedus kala. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojo. Dipek bojo ya ngelu. Lah dipek bojo kok ngelu ki ngelune piye? Tekanan batin maju kena mundur kena. Loh, Lah, maju kena mundur kena yo enak to Mbak malahan. sing penake kok ngendi? Penake kok ngendi? Yo maju mundur kuwi mau to penake kok isih teko ae. Aku wis mending nyanyi anu sate kala. Pedus kala. Nyanyi kok wedhus iki lagune piye? Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Terus dhewe. Mending kendaan timbang dadi bojone. Bener ah? Bener pesan. Bener janan. Wes. Yo penak dadi bojone to Mbak daripada dadi gendakane. Cek kudu gulung-gulung aku. Ya gulung-gulung nang ngisor kono engko tak uleni. Dek. Apa Mas? Umpama aku mentego sampean sing dadi wajan panase. Loh, kok iso? Soalnya aku lek cidek sampean hawane meleleh. Bisa sampean. Tenan Adik. Aku selalu terbayang wajahmu. Umpama aku disuruh melupakanmu mlayuku nang Pak RT, Dik. Loh, nyapa nyari Pak RT? Ya golek surat keterangan tidak mampu. Bisa sampean. Dik. Mbok aku sayangan tuh, Dik. Genit sampean. Lah saiki lho, kita mbok darah rendah. Saiki ya. Bi, basa Jawane angin puting beliunge apa? Aku ki wong Jawa Roh aku nek wong Jawa makane tak kei pertanyaan kuwi. Nantang cah ki. Lah kira-kira wani apa ora? Nek sampe gak iso, jangan sebut namaku ulo paman. Ndang iso apa ora? Angin kuwi dadi angin. Ya, puting. Puting. Lah nyapa bingung? Lah nyapa nggonmu mbok inceng? Puting kuwi pentil. Isono lho, adine bulet ya jawab ket mau. Puting. Lah nyapa bingung? Lah nyapa nggonmu mbok inceng? Puting kuwi pentil. Isono lho, adine bulet ya jawab ket mau. Ya Allah. Lah nek beliung apa? Beliung kuwi beliung lak sing muter. Ya, ndang gabungno kabeh. Berarti angin pentil muter. Apa mau? Angin pentil muter Mas. Bayuh kaya apa rasane nek pentile diputer. Anja. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf kacek sahuruf. Kacek sahuruf ngoten pun beda benten artine. Beda. Kok iso ngono? Umpamane ya contoh. Jeru ya apa? Dalam lek tambah ka dadi jeruk buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeru dalam jeruk buah. Garu luku neng sawah. Ditambah ka garuk kukur. Wis beda. Beda. Turu lagi lho Pak Sri. Oh iki. Ya iki aku.
Iki lho sing gak tak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok kingko. Tuku katok kleru klambi, ditumpaki tok ora dirabi. Katok bolong dicokot biawak, bojone uang tumpakane penak. Wis tuwek Mas, anakku siji, mosok terima kok kuwan kawin tok koyo. Ya apa-apa to yu lagi anak siji lho, isih ger pokoke. Ki terus piye nasibe kok aku sampai melendung, sampai aku meteng di luar nikahan ke sak menika. Mondong meteng yo wis to, kok ribet-ribet mlayu to. Apa kata netizen sak menika? Yuk gimana siapa sing ngawini? Halo rasa, ngomongane netizen. Sementing kan padha penake. Berarti dhisik masak menika, baru ngono kawin ki sak puasmu, sak losmu. Oh ngono ya, berarti rabi sik. Di wong lanang kok senengane kuwan kawin kok dikon panjat ra gelem. Ya wis lah ngono ayo rabi sik, sak tak betaku, wis kebut-kebut. Boten pareng Mas. Malah melek kaya ngene lho, kok jarang ramai. Andri brengose ngetapel kok omongane karo menjep-menjep. Kek rombongane bintang tamu mau kok. Sajake ora. Kok geger ana apa to, perang. Ya ampun, perang. Iya, mbok damai-damai. Ora ngono ngalam donya iki sing rukun, Gek, sing rukun. Nek padha gelut ki entuk-entukane apa sing menang ya lara, sing kalah ya lara. Lah nggih. Ning pun dadi kewajut dadi perang. Nun sewu sampean prajurit anyar. Anyar, Gek. Pindahan saka Jalan Kapas. Kok pindah? Kono sepi, Gek. Masa 3 dina grobyokan pindho. Marai ra entuk dhuwit, Kang. Marai entuk dhuwit ya ampun ning entek-entek lipstik. Apa? Entek-entek lipstik. Ya terus apa wis sing ngedengi? Sekarang Mami mau tanya sama Papi ya. Apa apa? Papi nyutul apa tidak? Ora. Urun apa tidak? Iya, ora, Ma. Sedikit pun enggak. Ora. Apaan namanya Papi? Lah apa? Apaan kamu sebagai laki-laki kok sama sekali gak nutul? Yo benihku apik kok masa tak acar-acar. Udah entek bebek entek meri loh kamu Papi ngopi di sana dari pagi sampai malam loh. Kok bisa-bisanya gak nutul meskipun seiti enggak? Yo tae maneman to manggonku. Aku dulu nutul ana rene kena flu. Akhirnya manuke gebres-gebres ya. Berapa kali Mami briefing kamu sebagai laki-laki itu yang perkasa ngono loh. Wis sing jenenge laki-laki perkasa ya kaya terus gawe nutal-nutul ana rene ngono ya. Becek banget loh kamu ini. Anak pipi. Serai senar tatumu sing gambar kodok iki ya. Bacaanmu menor-menor men lho, Mbak. Aku bedhe paling sampean tondo. Wah, barang rondo malah numani Mas sak menika. Lah emang barangi rondo iki kaya apa kok numani? Pirang tau rasane barangi rondo? Yo belas saumur-umur aku urung tahu rasane kaya apa. Serlok Mas. Lah nopo kok kon nirlok? Meh dikeki apa? OTW. Tak gratis. Yang yuk. Nyapo? Pengen masa awakmu gak pengen? Pengen. Gak nyaman kata jam piro kae. Deng lo iso pengen ki lo. Sekali-kali lah jajal lawan. Kan dong tahu. Ora aku gak senengin nang omahmu mesti yo. Njulak. Aku ki kesel ya, aku kesel. Tunggu bendok sak tarangane. Ini aku njaluk rambut kayak ini kayak kamu njulak penak men. Terus piye niku, Lho? Ayo to. Nggih bojo lemu ki penak lho, Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa tuh kasur. Ngentekne nggon iya. Ngisor dhuwur mlawu menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang yo sedep, tapi yo kuwi nek kentepan pentil sisih ngene megap-megap. Anja.
Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sido apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Mbak, sepil barangnya Cang. Sak menika barang wis elek Mas, dobli elek. Lah ngono sing dibahas celaki cilik kae. Sampe nek tak sepilne barang ku ya mesti mutang sak menika. Ayo, ati yo welek tenan lho. Aduh dek, enak Mas. Enak kondi. Anja. Nil, nek ono sing nyilih duit, kayak ira. Dadi ngene. Awake dhewe kuwi ora iso urip dhewe. Dadi wong yo aja medhit, aja pukil. Mergo kala mangsane awak dhewe butuh kekancan, butuh dulur, butuh tangga. Mula nek ana wong sing arep njilih duit, kei ngerti nek awak dhewe yo lagi golek selian. Kei ngerti. Aku dia bingung ngrasakno urip iki. Kak ngomong kuwi apa, kok ngomong kuwi apa, sawangane kok dirasani wong bojo. Tapi repot nek bojo kuwi gak ati titik ngono aku diusir. Kok terus jobo. Perkara mangan sak mangan yang ngono, Dik, iwake kok pancet ae. Sopo? Ambekan sih, wong ambek bojo kok ngerasani. Iya, Dik. Mbok nek gak seneng dilokno terus terang lah gak apa-apa. Eman. Eman barang. Iya, are. Lho, nek pancene gak duwe rasa eman karuane, Rek. Lho, aja ngono ah. Waduh, aja ngono ta Rek ah kene ah. Lah katene ya apa? Lho, zaman saiki banter-banteran tak playune. Nek banter ya banter kon Rek. Nek banter kon Rek. Lah iya. Ya apa Rek? Ambekan sampean ku mbok yo nyebut. Anakmu ki 6. Ya jenenge sapa? PI. Nek lu nek nyelok nomor 1. Ya GPI to, Reng. Oh, GPI. Iya ben ora meri. Nek nyelok anak nomor 2. ROPI. ROPI ya sing sregep adan kae ya. Ning kleru komat. Nek anak sing nomor 3 LUPI. LUPI. Tak celuk LUPI langsung Oh dirasa. iya iya. LUPI sing gedek-gedek ngono ketok celuk. Nomor 4. 4PI, Reng. Oh 4PI. Iya iya. Ah, nyelok anak nomor 5. Ya kena nomor 5 ya mau PI goblok men ya. GPI, RUPI, LUPI, 4PI, MOPI. Lah nek sing anak nomor 6. Bu. Sing malah sampean kenal no karo anak yang ganden no. Lah kok kita kok mbok lah kene wis jawab 6 PI iki lho lah. Malah kenal no buke iki no. Jenengan wis rawung suwe to karo mbok ganden iki. Oh, lah kok.